dolanan. Kowe iki mogol ya mogol nek karo wong tuwa ki mbok rada ngejeni. Ayah, tiru sapa? Lho, dikandani kok. Kanjeng Rama ki ora kaya ngono kuwi. Kacang mangsa ninggalo lanjaran. Wah, butuhe kowe gelem nglakoni. Yo. Nek kaya sing tak karepke aku gelem nglakoni. Nek ora kaya sing tak karepake, gah. Aku ki nadyan duwe bojo wong wedok ning sajak ora medoki kae lho, Kang. Ku malah seneng tegese iki kaya bibis Kandi kae nadyan putri ning rak kaya prajurit ngono lho. Sing tak karepe ngono kuwi. Iya, mbok menawa kasempatan. Nek ngono aku mathuk. Gandeng wis nayukyani. Iki dina kanggo daping temanten mung kari dina iki. Pontorjo, kula adimu dandanono cara manten. Ayo tak dandani. Gah. Gelem yo ngene ora gelem yo wis. Sing dadi manten kudu sandangane kok. Wonge kok. Iya ning dadi sawang karepen patut. Malah aku nonton sepira katresnaning calon bojoku. Nek sak-sake gelem jenenge lair batin tresna. Nek gelem mung barang nyawang apik ngono akeh tunggale. Si apike jer diparani. Ku bareng wis ketok lungset terus tinggal minggat. Wegah aku. Wong wedok apa ngono kuwi? Iya ning ya ben ketok resep di sawang. Ngene wis resep kok. Ormas aku elek ya sandangku iki. Wah, iki ambak kaya ngene iki cap lho iki. Pamerke. Kreseke iki rak kowe krungu to. Kreseke iki rak kandeling kanji. Iya, yes. Tur isengguang lho iki. Ora tuku malah piye? Aku malah seneng basa sembuhan ngene iki kok. Le anyar ngono malah keneng udut malah rekoso. Nek sembuhan ngene iki tak nggo bacut ping pirang-pirang wis. Ijik ketok. Sing penting rak larikane. Ya sak karepmu. Yen ora gelem dandan wis adus dhisik. Wegah. Aku ki wis nggon banyu cik kon adus. Sekake wis gelem ya ngene ora gelem ya wis. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap kapok. Leriking sanging sang mawa candrung. Antarja Gathot ayo ingkang arak adimu daya-daya prapteng Madukara.
karorean kang agelung mayang mekar nyirik nyongklang kutane cinandhet miring nyirik nyongklang kutane cinandhet miring Abimanyu padha raharja sowanmu kula nuwun inggih Kangjeng Rama dhateng kapundi bekti kula kunjuk ya wis ndak tampa Kakang Semar padha raharja angga wilujeng ana kawan padha slamet wilujeng jare arep duwe gawe kok urung gawe tarup ya Kong padake awake dhewe lunga le ngobetke kene ora enek janur-janur kok ya urung dipasang alah digawe saiki iki mayar piye itu batak gambar iki nek ndoro sida duwe gawe mantu endah tamune ya Kong so nek kelakon pas kendinging dina duwe gawe aku arep dadi among tamu aku wis nyicil yasa jas krawok mburi harus ndandakke iket kasatriyan krisil lageran karo wis takon gaweke sabuk karo Mbak Yumu jareku wis tak wiru ndek mben lha wong urung kaliwan kok wis miru jare. Ayo. Terus aku mlaku karo gila-gilo. Manut lakune Nyi Rama. Somben aku le dadi protokol sing ngaturke pambagya. Kula nuwun. Keparing meter dumateng para tamu. Eleh, wong gedhi kok suarane cilik. Ben renyah kok karo nganggo kacamata. Sampeyan aku mesti dialem para ratu sing padha rawuh. Wah, amonge tamu sapa kok gagah men kae. Waduh, nganggo apik kok dhuwure ra ilok. Terus aku udut rokok. Njaluk ndeke gareng. Oh, wes. Among tamu rokoke njaluk. Lali ya. Lah nek aku bagi aku apa? Kowe tukang numbali mo. Tukang masangi tumbal. Men slamet oleh digawe. Layan aku kowe jaga pengeras reng. Gareng tangane uwek kok jaga pengeras. Jeneng bengung wae. Sing bakurak. Kayak pangerti. Jadi kayak dibantu malah. Jeneng bengung. Aku iso sing jaga nggon yagan. Pokoke yaga ora tak jaga wis. Ada kaya tahanan gong. So arep tak sadurunge pegelaran arep tak wareki sik. Tak tari pekaremane apa? Ditari ae malah metu-metu. Wis tau lho ngono kuwi jadi tora tari iki malah ngeblong. Pokoke tak pas. Tak keke nggon gelas kae. Rokok saler kanggo wong papat. Oh, wis. Abimanyu kula Rama piye pawartane nggonmu ndak utus wanring pertapan.
Nuwun inggih Rama kula sampun marak wonten ngersanipun Kangjeng Eyang. Eyang Premban paring dawuh Pesti jodhonipun Yayi Manuwati inggih namung Kangjeng Rama ingkang saged mertitesaken. Liyane iku ora ana dawuh maneh, mboten wonten. Sedaya budidayanipun Kangjeng Rama ing mriku marginipun pinanggihipun Yayi Manuwati kaliyan jodhonipun. Yen pancen mengkono kanthi pepayung pangestu ning Eyang Premban muga aku bisa lebda njodhokake anakku. Kakang Semar. Kula mangsa bodho katentremaning kasatriyan. Nggih, mengke kula sing ajeng numbali. Lajeng calonipun temanten kakung benjing sinten Dara? Besok kowe bakal ngerti dhewe calon mantuku. Napa nggih sekawan niku sedaya? Ndara Kakrasana, Ndara Wisata, Ndara Samba, Ndara Purwaganti kalih Ndara Lesmana. Mengko salah saiji sira bakal nyumurupi Petro Nun. Ngalun-alun pasangana. Kentheng kawat blabar waja. Loh. Piye napa? Kowe kudu manut kono. Aja nganti kowe mbadal dawuhku enggal kentheng ana kawat blabarana waja. Weh, pangune Ndara arep nanggap tinju kok. Piye? Didhawuhi masang kentheng kawat blabar waja ki nek ora dienggo tinju apa eneng. Wes sajake. Ndara arep ngetokke pengiram-iram didu gareng sajake. Karo Mbak Yumu. Tinju kok ngono lanang. Tekno liyane aku kalahan kok. Menang karo Mbak Yumu mungang kok. Petro enggal mangkato. Nggih. Arep eneng apa kok pasang kentheng kawat blabar waja. Mala gareng kula undangno kabeh para kawula madukara. Dina sesuk inen padha nglumpuk ana ngalun-alun. Wah nggih. Tumbe gondang kanjeng langit kelap-kelap. Katon lirikin sanging sang maweh gandrung. Praptaning sang ya para pangarak temanten. Yayi Harjuna pun kakang Kang Prapta, Yai. Yayi Harjuna pun kakang Kang Prapta. Kula Janaka bapak Kang Rawuh, nggih. Raden, kula ingkang sowan Raden. Koko Prabu Sarimbit kula ngaturaken karaharjan.
Yai Kaipe ya wis ingsun tampa. Iya, Dimas Arjuna wis ndak tampa. Rama Penemban Samira Harjo. Oh iya nggak Canaka wis ndak tampa. Anoman prayogakno. Inggih, Gusti mboten kirang prayogi. Putraku Samba Wisata Lesmana lan Purwaganti padha raharja. Muringgi paman dhateng kapundi? Nggih, paman dhateng kapundi? Nggih, man dhateng kapundi, man? Muringgi Gusti dhateng kapundi? Wah, itu Pak. Sinuwun padha rawuh, mantene papat teka kabeh, Gong. Waduh, duh. Mantene dandane jan wah sing ngedapi-dapi kabeh ya Kang. Iya. Sing ora pakara kira malah anak Ratu Ngastina kuwi lho. Wis nganggo kaos dawa, hem-heman, ijik nganggo jaket. Ngarep dhewe beskap landung. Ae pameran pesugih bondo ae. Ora ngajar. Deloken jaket kuwi tetron malah tipis. Oh, sepatuku. Ele. Sepatu kiwa kabeh ngene. Kaose kae ndek uwur. Tak taleni karet kere. Oh, wis ora pokro. Anake Begawan Anoman kae ya bagus ya. Bagus ning kurang nyandang kae. Jarike wis koplok. Menengo, ku tak patak watu kowe iku. Ala karek iki manten. Eleh. Manten. Kaipi kula wonten jauh. Paratanipun Kakang sida mbacutake rembug. Kepengin nyuwitake putramu Samba, tumuli enggal dhawupna kelawan Kang Putra Nini Manuwati. Arjuna, praptanipun Kakang masrahake wisata. Mangsa Badawa, pengupenmu jroning ana kene. Lan wis bubar dhawup tak boyong nyang Mandura. Bakal tak wisuda ana Mandura. Kula Janaka, tekane bapak ana kene bakal masrahake kelawan ponakmu Lesmana. Mangsa Badawa dhawupna kelawan putuku si Manuwati. Nggih, Man, nyuwun dhawup, Man. Genduk Manuwati ajeng kula kanthi wangsul ten Astina. Kula nyuwun dhawup, Paman. Kula nyuwun dhawup, Paman. Gusti, kula nyuwun dhawup. Piye, Gong? Putrine mung siji monggo sing ngarepke papat. Apa digoleki putri liyane? Anakmu wentukna Lesmana. Halah, sembah. Duwe mantu kaya ngono kae wis kaya ngrekasake mada tuwa kae. Iman supingine wis ketok kok. Koko Prabu. Yai Kaipe apa? Keparenga semene saking sawetawis karana menika dereng jangkep kemanten ingkang dateng. Lho, rak papat mboten sedaya wonten gangsal. Sapa? Putra kula Antasena. Lamprong aku sing teko. Kang Mas Samira Harjo. Iya, wis tak tampa. Aku sing teko, mantene tambah siji. Aduh. Ae mogol teko, Tru. Iya, ning manten lho. Sandangane kae piye to kae? Wong manten kok jarike dicancut kaya ngono. Ya wis ben bar mlaku wado. Gong, aja ngrasani apa, Pak? Copot mripatmu kowe iku. Bongol lho, Gong. Lu engko nyopot kowe Gong tinimbangane munggo mereme ya.
Mripat penting kok. Lamprong. Wonten menapa anakmu wadon ndi? Anakmu wadon ndi kene ndang didhawuhake. Iki dinane wis ketemu. Antasena wis tak gawa mrene. Ndi anakmu wadon? Yo, ndi? Bojoku ndi, Lek? Tak deloke kaya ngopo? Nek utuh ya aku arep. Nek ciri aku moh. Aduh, kaya wong tuku gelas. Nek utuh arep nek ciri moh. Kang Mas kepareng semene sawetawis. Hawit menika ingkang lamar mboten namung putra kula Antasena. Sapa wae. Putra kula Samba Wisata Lesmana dalah pun Purwaganti. Yai putramu tak pundhut, Yai. Arjuna, pun Kakang sapa iki? Aku rak kakangmu iki. Tak jaluk putramu. Kula Janaka, aku sapa? Aku gurumu, Nger. Kowe kudu eling karo bapakmu aku. Pareng wae ngedhateng pun Anoman Raden. Kowe aja nggugu sapa-sapa. Yen kowe abot karo wong liya tinimbang sedulur. Aku ora duwe sedulur kowe ora apa-apa. Dhewe kok ngene iki. Kabeh waris piye ya, Gong? Pilih salah siji engko liyane meri. Niyata laruta saking kutha sang guru kula. Yamutusa sang Sri. Sak menika mekaten. Kula gadah pasanggiri. Pasanggiri piye? Temanten gangsal keparenga dipun lebetaken wonten ing Kentheng Kawat Blabarwaja. Kaparenga ngetingalaken dhateng kadigdayanipun sinten ingkang menang inggih menika ingkang badhe nggarwa anak kula. Wah, iya kuwi aku mathuk. Mengkono Kang, dadi karepmu Yai. Kula nuwun inggih Koko Prabu. Oh iya. Samba tata-tata. Oh inggih. Isara, kula. Tata-tata. Ketono kadigdayanmu. Lho niki. Lesmana. Kula yang ketono kadigdayanmu, Gar. Wani ya, Gar. Nggih. Aduh. Sira umur suwe kae. Ketok ya gagah ning delet modiar kanggo. Ya iya sira sembodo karo cakrake. Antasena. Apa, Pak? Mlebu menyang Kentheng Kawat Blabarwaja. Ketokno kadigdayanmu kalahno sedulurmu papat iki. Gelut? Iya. Gah. Wis ora sida rabi, Pak. Lah piye wong karo waris kok kon gelut njur kepiye? Kowe anggere ora mangkat tak getok sirahmu. Ya wis. Petro Nun moringgal derekno menyang Blabar Kawat. Sidaning gawene tak kira arep nanggap tinju. Jebul mantene sing arep ditonton ngadigdayane. Enggak, Gus, kok derek iki, Gus.
Antasena cetha kowe sing gagalake kalawan niatku mula manut tak tugel gulumu Antasena. Kang elinga ya Kang kowe iki sedulurku tuwa. Aku teko kene iki ora niat arep bondo yuda karo waris. Apa edan apa piye aku iki? Elinga Kang. Nek perkara kowe arep seneng karo Manowati ya wis pek aku ora nggondeli. Nang paman wis darbe pasanggiri. Aku kudu bisa mateni darbe pasanggiri. Aku kudu bisa mateni iku lho dhisik. Ya wis karepmu ning aku ora niat wani karo kowe. Ayo tanding karo aku. Wegah nek kowe arep molo aku nyopo lho aku ning ora arep males karo kowe. Oh lha gandang. Ning aku. Bingung kok pikirane warisku iki. Mung perkara wong wedok kok dadi gelut karo waris iki ya kebangetan. Wong aku wis emoh lho. Nek arep ngepek ya wis dipek aku iki ora arep nggondeli. Lho iki nyegat aku Kakang Wisata iki. Antasena kowe manut tak pateni. Ora mati aku ora kelakon dhaup kelawan Manowati. Ya wis nyopatenono, ayo perang karo aku. Gah kowe sedulurku tuwa kok aku kon perang. Mbok yo sing bener to, Kang. Wis sing wening pikiranmu, Kang. Mbok yo eling aku ki waris. Wah, kok kan bebangal. Manuta tak tugel gulumu. Purwaganti ki ya ngono kuwi. Aku ki jane wis wegah perang karo waris. Aku iki moh males. Kowe aja njempalani aku ki ora luput. Nek kowe arep ngepek karo Manowati yen Manowati gelem ya wis peken mati dening tanganing Purwaganti kowe. Ayo manut tugel gulumu. Ayo maju kowe tak tempiling. Kowe iki ngopo? Kowe sedulurku tuwa, aku ki ora niat wani karo kowe, Kang. Ora susah carewet. Maju kowe tak antemi. Ayo nek kowe arep nempiling aku nyo aku ora arep males. Kelakon tak tempiling. Nyo aku antep. Wah, kelakon kowe. Gong, tontonan kok kurang gayeng. Piye ta? Wong perang kok li siji kok ora gelem males ya ora perang. Tiwas ndara dawuh kawula Madukara kon nyang alun-alun iki bak mung kon nonton wong delak-delek kae. Piye? Kok ora iso greget, ora iso rame iki to ya. Rame piye? Wong entekno nek siji ora gelem temandang terus piye? Kowe nemono kae, Gong. Kowe nggawe ya pengumuman. Piye? Pengumuman. Pengiring padha pengiring kudu perang. Sapa sing ora perang dihukum karo Ndara Janaka. Wis ngono wae. Kowe aja golek mala lho, Tru. Kowe iki dikon kok mangkat. Kowe nek ora mangkat, bagiamu ning nggon aku ora tak keke kowe lho. Ya wis. Marani sapa kae? Marano Begawan Anoman sing lagi jagongan karo Ndara karo kanca kae. Ya.
Kados pundi nggih anak Prabu, inggih kanton nenggo kemawon wa mangke sinten ingkang dipun pilih dados jodhonipun Yayi Manowati. Mugi-mugi anak kula kepilih nggih. Mugi-mugi kadang kula Antasena. Anak kula mawon inggih menawi pancen nampi bejo mangke Kakang Purwaganting badhe dipun pilih. Nggih. Sawangsulipun menawi Antasena bejo inggih dipun pilih kaliyan Manowati. Inggih. Pengumuman. Loh, ngopo iki? Ngopo Bagong iki? Dawuh Ndara Janaka pengiring padha pengiring kudu perang. Sapa sing ora perang bakal dihukum Ndara Janaka. Sekian. Napa kira wae nggih? Wah, mboten sadi mirengke mawon. Nuti yang edan. Wong pengiring kok kon perang iki terus jalarane apa kon perang iki? Ora gelem perang tak catet jenenge. Wong gawa kula ajrih Paman Janaka. Lho, nggih, inget nggih. Kula menika keng wolu nggih. Mboten kula ajrih Paman Janaka. Lho, kula menika keng mung wis kedap-sekedap. Aduh. Wis jata sandra. Nah, seneng aku. Men rada gayeng ngono iki. Ben rada metu kringete. Gong pisan kas gong kae Ndara Setyaki karo Ndara Antarja kae paranono. Mbok ya wis ta, Druk. Oh, kowe nek ora gelem tak totok lho. Nyah, tak kei mbako. Grene. Nah, kowe iki apes mung karo mbako kok. Angkare mbako nyawamu jaluk dikekke kok. Sono Rono ya. Kantun adu bejo nggih Paman. Mugi-mugi adik kula Antasena dipun pundhut garwa kaliyan Yayi Manowati. Nggih mugi-mugi anak kula sombo. Mesti kadhi kula Antasena. Mboten nggih mesti anak kula sombong cakrak kok nggih. Pengumuman. Lho, ngopo iki? Ngopo Bagong iki? Pengiring padha pengiring kon perang. Sing dawuh Ndara Janaka, sapa sing ora perang dihukum Ndara Janaka. Sekian. Wong edan senengane kok gawe goro-goro. Betul sadi mireng mawon pano wong deglengmu dirembuk. Ya, ora gelem tenan tak catet jenenge. Pripun, Man? Lak dos pundi? Monggo Bagong niku nek wadul mandi niku, Man. Lajeng pripun? Niku ambak lulak-luluk niku pun diajari bangsa wadul. Apa ngaten? Nggih, sekedap-sekedap, etok-etok mawon. Etok-etok mawon, nggih, etok-etok mawon. Wis, Truk. Nah, wis seneng atiku. Ben ora ngono ndak mung kepenake tok liyane rekoso ngono mung enak-enak tok. Mung keplok tok ya aku ya iso. Kancane kemringet kok terus. Bar nglintengke wis meneng. Karena to meneng penak bagiane padha lho. Ben kudu ngono. Ha terus saiki kowe pisan kas nyangosi nuwun Mandura. Wah, nek nyang Sinun Mandura aku paten ana gelem aku wis. Kae wis ora gampang kobong lho. Gampang kobong nek Sinun Mandura kuwi. Ning aku wedi
Nek ora gelem tak paten. Lung patenono tindang kon lapor karo Sinuwun Mandura tenan wis aku wedi nek karo kae. Ha ya tak lapor dhewe kok. Ngatos pundi? Lho napa? Oh, napa mboten mireng pawartos Kang Putra Ndara Wisata? Lho, kene ya, Wisata ya kene. Kala wau Ndara Wisata menika digdaya piyambak manten sanese kawon. Nanging sareng Ndara Wisata menika mimpang dipun kroyok Kurawa. Wah, ora patut Kurawa parat. Jueng kuandamu. Wong gerang warang tata mulang anak ora bisa. Rak wis ana wewaton sapa sing digdaya ya kuwi sing bakal dhaup karo Manowati. Bareng wis ora pernah dikroyok Kurawa ki anggepe apa? Oh lho, ngroyok sinten? Ah, kowe sing dadi pimpinane Kurawa, remuk raimu kowe. Nyetaku kemeropok karo Durna. Ben kok mung lolang-lole karo jer. Plepak-plepek wae. Men dipidana Sinuwun Mandura. Nah, Sinuwun Baladewa ki tandhinge Ndara Werkudara. Hah, golek pisan. Oh, Ndara ketiwasan. Wah, ono apa? Oh, niku wau sing perang mboten wong mantene niku malah pengiringe sami perang. Lho, perang piye? Oh, sekawit iki mimpang niku Ndara Antasena nanging Sinuwun Mandura mboten lono budinipun. Oh, niki Sinuwun Mandura madosi Ndara Antasena ajeng dipejahi. Ora patut. Loh, dosaku apa, Di? Wong gerang ora ngerti tuweke. Kene yo kuwi arep mateni karo Antasena. Loh! Aku ora rumangsa arep mitenah karo anakmu. Aja tak kowe iki nyoto wong priura tandang ana bapakne iki. Werkudara. Werkudara. Apa? Luwarana Kaka Prabu dosane apa kata pidana? Wanuhane arep mateni Antasena. Sing kandha sapa? Petruk. Lah. Lah wong satriyaning praja kok mung mandi ucaping Petruk. Petruk kok tok gugu iki karepmu piye? Kuwi Panakawan. Kala mangsane Petruk ki sok goro, sok karepe dhewe. Anakmu ki ora apa-apa. Kaka Prabu ki ora arep mitenah karo anakmu, coba deloken galuh anakmu ki malah moh males karo sapa-sapa. Wah. Jebul diapusi Petruk. Oh, lah sing ati-ati yai. Kaka Prabu, piye? Naminipun menika nandur ngunduh utang nyaur. Piye? Bapak Durna mboten menapa-napa dipun pidana. Lho, aku iki dilapiri Petruk uga. Jare anakku Siwisaka dikeroyok karo Kurawa. Menika namung damelanipun Petruk. Weh lah dagelan elekane. Mangko karep apa lho? Apa srei pikire Petruk? Aku mung meneng mung nonton iki. Wah, mbok menawa gelo atine Petruk. Weh lah itu karepe dhewe ane tumbak cucukan. Parat. Menika malah wonten
Satunggiling piwucal luhur kagem Koko Prabu lumantar Petruk. Kok diulang Petruk luhur piye? Kok lek mun ndewake Petruk mboten? Aja sok gampang klebon kawruh gugon tuhun inggih wonten mriki menika. Lah aku jare dikandani arep mateni karo Wisata mboten wonten. Menika namung satunggiling perkawis namung kangge ngungkal sepinten kawaspadanipun Koko Prabu kaliyan Werkudara. Lho kok ya bener ya. Kok aku kok ngopeni rembug ora tak nyatakake dhisik. Wah, ya sing ngene iki bathine nek mung nampa rembug ora nyatakake mah diduku mbo padha ruwang. Wah, karepe dhewe ane Petruk ijan keparat. Apa karepe dituruti malah ngeduku mbo karo aku. Wah, aku ya kisinan ngene iki. Dina iki Werkudara putra-putra padha tak kanthi ngadhep ngersane Yayi Janaka. Sawise Antasena wis ora gelem tumandang, kepiye kersane Yayi Janaka? Yayi Arjuna, kula wonten dawuh, iki temantene sing siji ora gelem perang marga ngelingi kuwi waris dhewe. Mula si Ade enggal paring kerampungan mrih adile kepiye? Kula nyuwun swanipun para putra, nggih kabeh wae padha mrene ya. Kula nyuwun dawuh paman, Yayi Manwati menika badhe kula boyong dhateng Mandura. Ya nggih Wisata, aku ora bakal kabutan kowe mboyong kadangmu. Manwati, kula Rama mrene nggih kowe arep ndak dhawuhake kelawan kakangmu Wisata. Yen pancen Wisata kuwat nampani kowe nggih tetela iki pesthi jodohmu. Ngestokaken dawuh mapan Wisata ndak dhawuhake cara keperjuritan. Wah, kawirange wong tuwa Wisata. Mung ditatapake kalawan Manowati wae kok semaput wis ora patut dudu jodoh bali. Kula nyuwun dawuh paman. Iya nggih tak dawuhake yen kowe kuwat iki pesthi jodoh. Oh, lah wis ora jumbuh karo pengarep-arepmu Samba. Kowe ditatapake wae kok banjur kantok Kostiaki. Wonten dawuh dibayang kontur. Iki. Kula nyuwun dawuh paman mrene yo. Lole ora karuan. Tetep dudu jodohmu Lesmana. Durung nganti ditatapake kowe wis gledhak. Wis ora patut kowe dadi mantune Santri Matur. Ayo mulai, Nyar. Kula nyuwun
dawuh Raden kene Purwaganti. Ndak dawuhake Purwaganti kula Rama. Wes padakno nadyan kuwi wanita nanging iku jiwa satriya dudu jodohmu tinimbang kewirangan bali wae nggih. Jodohmu dudu kuwi besok bakal ana dhewe nggih. Mak cilik mung kari aku. Iya Ngerontasena kene ndak dhawuhake. Nyoh dunun karo anakmu aku. Manwati kula Rama ya mung Kakang Antasena pesthi jodohmu. Bekti kula Kang Mas. Ya tak tampa. Waduh. Cocok iki kaya sing tak karepake. Waduh. Diwut-diwut. Tetep dadi jodohku. Wah, iki dadi jodohku. Sendang mitoni. Wong lagi wae kok arep mitoni. Sok kowe tak jak pindah menyang Simbarmanyura. Inggih Kang Masuk mitoni ana kono. Ingin namung nyemanggaaken Yayi Arjuna kula wonten dawuh. Pesthi jodhoning Antasena si Manwati. Werkudara anak wis kelakon palakara apa Werkudara? Anakku wis kelakon daup. Iya Pak, aku wis kelakon daup. Wah, tetep kuwi besanku rangkep. Pergiwa entuk Gatot. Anakmu Manwati entuk Antasena besanku. Legane atiku aku duwe kudangan sak dasar kelakon daup aku arep joget ana ngalun-alun.
Nyai Arjuna kula wonten dawuh. Urmangsa bungah rasaning pun Kakang. Krana pun Kakang bisa nyumurupi dhawuhing putramu Manuwati kang antuk lan Antasena. Yai, nadyan katon agal kasar wujuding gelar si Antasena. Nanging reti halus bebudane katitik. Kawawa dadi mantuning Si Adi lan aku ngrupawarta. Lamun Antasena wis darepe kamukten ing besok putramu bakal kakanthi mukti. Ingkang mangkono tetep dadi kekudanganing para pinisepuh. Katulat dening sakabehing para pasangan anyar. Sawise kasembadan mengku garwa. Tumule nggalo antuk kamukten kang mijil saka riwening pribadi. Kaya dene lekasing Si Antasena. Kawula ninggih. Malah aku kurungu jari Antasena arep dadi ratu. Apa mangkono? Iya. Besok kapan? Mbok menawa tutuke iki. Oh iya. Pun Kakang melu mangayu bagya. Muga kasembadan pangajaping Antasena kang bener kelawan becik. Iya. Kula suwun para pundhen kepareng semene sawetawis. Sesarengan kula dherekaken ngunjukaken syukur dumateng Gusti ingkang karya jagat. Dening mangke anak kula sampun pinanggih jodhonipun kanthi rahayu. Oh iya, praliwat pun Kakang manut sarengan monggo sami sesanti. Rahayu, rahayu, rahayu ingkang sami pinanggih.